Mardika ngentias sing kamardikan nugraha miwase welasaning Gusti. Mugi tansah kasalira sagung Raden dumadi raharjane skala. Nuwun para miyarsa kagung sumawana putri yang satu hudat kinurmatan. Kita sagotra ngaturaken wilujeng dalu sugeng pinarak so sugeng kepanggihan kalian keluarga Sandiwara Ketoprak Wayu Budaya. Kita sagotra dipun pangarsani Bapak Haji Ruslan Hadi ingkang mijil saking dusun Ngagel, Kecamatan Dungusti, Kabupaten Pati, Bumi Minatane. Sasampunipun panjenengan midhang ngetaken Uyon Monosuka pinangka kagem ayu bagyara panjenengan sami ing ngriki saking keluarga Sandiwara Ketoprak Wayu Budaya badhe ngaturaken langen joget gambyong ingkang dipun tindakaken para widodari saing kayangan Wayu Budaya. Saderengipun kapurwakan kita aturi midhang ngetaken geter matur utawi salam pambuka saking keluarga Sandiwara Ketoprak Wayu Budaya. Gelora Wayu Budaya Jaya.
Satya Pancakarsa Wayu Budaya Amarwing Karya. Mekaten kala wau geter patur utawi salam pambuka saking keluarga Sandiwara Ketoprak Wayu Budaya. Ketoprak Wayu Budaya, tontonan mugia dados tuntunan pramila sugeng dalu, sugeng pinarak, sugeng amirsani ngantos titipurnaning pagelaran ing dalu punika.